Waduh, ketoke Margo lagi sedih banget mergo sesuatu. Kita butuh bantuan cepet. Hey Wednesday, iki dudu wektune joget, kita kudu nilametake Margo. Dang merono, ora ana wektu maneh. Wah, ketoke Mbakyu gak ana ing kene. Mbakyu luwih ngerti tinimbang sapa wae apa sing dibutuhake Margo. Dang cepet, lan iki ana Mbah Putri. Iki wong sing ngerti persis kepiye carane nyenengake putune. Oh iya, kabeh pahlawan wis ana ing kene. Ana apa? Apa Margo luwe? Ora masalah, tantangan anyar kita wis diwiwiti. Ketoke Mbah Putri lan Mbakyu lagi seneng-seneng. Wis, cukup dolanane. Wektune golek ngerti apa sing bakal kita masak. Burger? Wah. Nah, apa kabeh wis siap kanggo tantangan anyar? Ayo budal. Dadi Mbah Putri miwiti nganggo roti burger. Ya, roti sing dipanggang luwih enak. Saiki kita butuh daging cincang. Mbah Putri njupuk bakso daging cincang. Didelehake ing wajan, dipenet nganggo spatula kaya ngene. Petine wis siap. Saiki keju sing enak lan mesti wae burger apa sing tanpa tomat. Ana bawang bombay lan roti ing dhuwur. Wah, Mbah Putri ngrampungi tugasnya cepet banget. Apik banget, Mbah. Saiki gilirane Mbakyu. Ketoke roti biasa ora bakal cukup. Apa? Donat? Enak banget. Mbakyu ngiris donat dadi rong bagian. Saiki coklat-coklate. Manis banget. Tapi Mbakyu duwe liyane. Iki gel kecut. Iki enak banget, tapi kecut banget. Saiki ayo tambahake marshmallow, marmalade siti, lan sirup beri. Kenapa ora? Saiki kita tutup burger ajaib kita. Apik banget. Ketoke Mbah Putri ngajeni karyane putune, nanging Wednesday ora gampang digawe gumun. Dadi kita miwiti kaya biasane nganggo roti, mestine sing ireng. Goreng patty kaya ngene. Apa sing digarap Wednesday karo keju kuwi? Wah, ketok keren banget keju iki saiki. Irisan timun. Wah, burger iki ketoke duwe cangkem karo ilat, nanging ana sing kurang. Untung ing sandinge Wednesday mesti ana tangan sing bakal bantu masalah apa wae. Meripat marmalade. Ketoke kuwi sing dibutuhake Wednesday. Hey, hati-hati Mbah, tangan kuwi babar pisan orang bebayani. Saiki ayo tambahake meripat ing burger. Wah, delengen monster iki, medeni banget nanging tetep nggugah selera. Nanging burger Andy sing bakal dadi sing paling enak, saiki kita bakal ngerti. Margo, giliranmu. Oh, aku luwe banget. Burger iki ketok ora biasa. Ayo dicoba. Enak, aku seneng. Dadi apa saban jure kanggo kita? Ayo dicokot sing sepisanan. Iu, apa kui bawang bombay? Rusuh banget. Burger iki dudu sing kau butuhake. Dadi, apa sing kita duwe ing kene? Iki permen favoritku. Mangan marmalade karo donat. Iki cocok karo seleraku. Nah, wis wektune milih pemenange. Lan yaiku burger iki. Ya, iki pemenang kita. Wah, selamat kanggo Wednesday. Apa mung aku wae utawa dheweke pancen lagi mesem? Wednesday mesem. Wah. Ups, ketoke ana sing isin. Ketoke Mbakyu lan tangan kuwi wis dadi akrab. Oh, wis wektune tangan kuwi bali mulih. Lan wis wektune para pahlawan kita masak panganan anyar. Coklat panas. Sapa sing ora seneng ombenan enak iki? Aku ngarep-arep kabeh wis siap. Ayo budhal. Mbah Putri miwiti masak maneh. Dheweke ngesokake susu ing panci. Saiki bubuk coklat. Aja lali diudek. Oh iya, coklat batangan bakal gawe rasane luwih mantep. Manis banget. Mbah Putri ngesokake coklat panas ing cangkir khase. Apik banget, Mbah. Saiki gilirane Mbakyu. Hey, hati-hati. Kowe ora bisa mangan kabeh coklat kaya ngono. Iya, Mbah Putri bener. Gula kudu ditambahkan sitik wae, kaya ngono. Oh, apa sing arep dilakoni dheweke? Iya, delengen bocah sing seneng manis iki. Mbah Putri ora setuju karo jumlah gula semene akeh. Oke, wektune nambahake susu. Hati-hati. Ups. Iya, Mbakyu pancen kudu luwih teliti. Dadi kowe bisa nambahake kabeh bahan. Saiki pewarna sitik.
Wow, delengen kandahan Iki. Krim ini padang banget. Saiki sprinkle sitik. Iki penyaji aneh. Mbak Q wis usaha sing paling apik. Nanging kuwi durung kabeh. Sentuhan pungkasan yaiku whipped cream lan marshmallow sitik. Delengen kemanisane. Iya, Mbak Q wis usaha sing paling apik. Sampurna. Nah, saiki giliranmu Wednesday. Cangkir sing cocok dibutuhake ingkene. Tangan, kita ora bisa tanpa bantuanmu ingkene. Medeni banget. Mbah Putri, luwih becik kowe jaga sarafmu. Wednesday ngesokake coklat, lan whipped cream sitik. Sirup beri, mantep. Lan marmalade Haribo sitik. Oh ya, delengen penyajian sing unik iki, coklat panas wis siap. Kenapa? Oh, Iki edan. Iki enak banget. Aku seneng, Iki. Oh, lan saban jure. Iki coklat panas saka Mbah Putri. Apik banget. Apa Iki? Ketoke aneh, nanging ayo dicoba. Lumayan. Lan pemenangnya yaiku... Iya, Mbak Q, babak Iki kanggo kowe. Nah, ketoke para pahlawan kita wis siap kanggo tantangan anyar. Apa sing nunggu dheweke wektu iki? Wow, iki kentang goreng. Anake cara kanggo masak lan nyajike panganan iki. Saiki kita bakal ngerti cara endi sing bakal dipilih para pahlawan kita. Mestine, kentangnya kudu dionceki disik. Ana apa iki? Wow, Mbak Q milih cara sing ora biasa banget kanggo ngonceki kentang. Mbah Putri ora seneng. Nanging kepiye dheweke bisa nesu karo putu kesayangane? Saiki, kowe kudu njupuk kentange. Yaiku... Mbak Q ngiris kentang nganggo pesok khusus. Delengen kaendahan iki, wektune nambahake warna. Wow, kui padang banget. Tambahake lengah. Lan kita bisa nglebokake kentang padang kita menyang wajan. Apik. Karo lengah panas, kowe kudu mesti hati-hati banget. Hey, hati-hati. Kita nata kentang warna-warni kita kanti apik ing piring. Mbak Q untuk kentang goreng sing padang banget. Mbah Putri luwih seneng versi panganan sing luwih klasik. Lan kadangkala versi klasik iku sing paling apik, tah? Oh iya, kentang goreng lan saus tomat. Rasa iki wis akrab kanggo kabeh wong wiwit cilik. Apa sing bisa luwih apik? Apik banget, Mbah Putri. Nah, apa sing bakal nggawe kita nggumun wektu iki karo Wednesday? Kentang Wednesday wis dimasak. Ketoke kayak penyajian biasa. Nanging ngenteni, apa iki? Oh, ora. Ketoke Wednesday salah masang bagiane. Mbah Putri luwih becik kowe nutupi meripatmu. Iki dudu tontonan kanggo wong sing kagetan. Dadi, tekan ngendi kita mau? Oh iya, kentang goreng. Wednesday ngecat kentang dadi ireng. Wow, apik banget iki. Ketoke Mbak Q uga ngajeni panganane Wednesday. Delengen reaksine. Nah, ayo deleng apa sing dipikirake Margo? Wah, apa sing kita duwe ingkene? Wow, apa kentang iki rada gosong? Ora, rasane ora alah. Lan nganggo saus tomat? Pancen mantep. Oh, ketoke aku ora bakal ngempet lan mangan kabeh nganti entek. Enak. Lanjut sing liyane. Wah, lumayan. Ayo dideleng. Nanging rasane bakal luwih enak yen kaya ngene. Nah, selamat tinggal kentang. Aku bakal mangan kowe. Ketoke aku wis kakehan mangan. Nanging isi ana panganan katelu. Panganan sing apik banget. Yah, iki enak banget. Aku wis bisa ngerasa kakeh. Enak banget. Nganti entek. Wow. Ups. Oh. Aja kuatir, aku ora apa-apa. Nah, kanca-kanca, apa kowe kabeh wis siap kanggo tantangan sabanjure? Dadi ayo dideleng. Pancake.
Oh, enak banget Iki. Muga-muga para pahlawan kita ngerti carane masak panganan sing apiki. Anak akeh banget carane. Nah, ayo budal. Mbah Putri kayak biasane sing miwiti masak disik. Kanti hati-hati sok kakek adonan pancake menyang wajan. Apik banget. Delengen kulite kowe bisa balik. Lan pancake iki pancen sampurna. Iku sing diarani pengalaman pirang-pirang tahun. Wednesday, anak apa karo kowe? Oh, ketoke kowe ora bisa tanpa bantuan tangan. Dasi ireng? Mesti wae. Sapa sing mangu-mangu? Iki Wednesday. Delengen warna iki. Hei, ketoke dewe kerada kebablasan? Oke. Ayo bali menyang pancake kita. Wow, iku sejatine apik banget. Ya, panganan ireng mesti katon apik gayane. Lan, apa warna favoritmu? Tinggal ake pilihanmu ing komentar lan mbok menawain video sabanjure kita bakal nindakake iku. Sauntara kui mbak Q ketoke dua rencana sing menarik. Wow, iki dudu pancake maneh, nanging karya seni sing wutuh. Oh, ketoke warna iki ora gelem metu babar pisan. What's the matter with you? Aduh, iku mau langsung ngenani meripat. Muga-muga Mbak Q ora apa-apa. Iya, kabeh wis apik. Ingkahanan iki sing paling penting yaiku aja nyerah senajan anak kabeh kanglan bener. Kita bakal entuk. Wow, iku unicorn. Delengen kandahan iki. Ya, ing wektu kaya ngene Mbah Putri pancen bangga karo putune. Lan kepiye karo Mbah Putri? Ketoke resep lawas sing enak wis nunggu kita. Pancake nganggo mentega lan sirup maple. Saka iki idu langsung wiwit milih. Aku mikir pancake Wednesday uga gede. Ya, katon ora biasa. Wednesday nambahake sirup wow beri favorit deweke. Lan, wow, apa iku kemangga? Tenang Mbah Putri, kemangga iki digawe saka coklat. Nah Margo, wis ayo dibener ketutupe. Mbah, ojo ndemek aku. Hei, aku wis rampung. Aku pengen jelly rasa Coca-Cola. Kowe gelem gawe ke? Gampang banget loh. Ayo mulai masak. Aku butuh Coke. Pertama, buang. Oh, enak banget. Wow, apik banget. Ups. Sepurane cah, iki metu. Ojo, Mike. Oh, sepurane. Ups, aku rada kelebihan. Saiki awek dewe kudu nglebokake permen nerds ing botol. Mung kari ngesokake sirup jagung manis. Gaya sing dikarepake Emily. Deweke mesti seneng. Aku ora butuh kui. Mike, hati-hati. Reget. Ups, sepurane. Nutup botol, lan nyampur kabeh. Dicampur sing rata. Jadi apik banget. Emily bakal seneng. Ora, aku keleting botol. Ayolah. Wow, aku ceblok. Tapi aku ora apa-apa. Keren banget. Wow, jelly iki ketok aneh. Aku kudu gawe apa ya? Aku bakal gawe jelly saka madu, tapi aku ora duwe. Aku ngerti, tawonku gawe akeh madu. Deweke mesti ora kabotan ngekei aku Siti. Lan kui omah tawone. Halo sayang-sayangku. Oh, ojo mabur ing dhuwur sirahku. Aku merne arep jupuk madu sitik saka kowe. Oleh kan? Oh, apik. Mesti cukup kanggo aku. Bye-bye. Aku bali. Lan ora dewe kan, tapi nggawa madu. Ora, anake banget tawon. Mbah. Aku arep njupuk madu nganggo spatula saiki. Apik, langsung melebu botol. Oh, siapa kuwi sing bengok-bengok? Anak apa iki? Oh, ups. Aku gawa tawon, tapi ora apa-apa.
Saiki wis tentrem lan ayem. Aku wis ngebaki botol nganggo madu. Awake dewe bisa nutup lan nglebokake kabeh ing freezer. Ben beku lan adhem. Aku mesti duwe ide sing luwih apik. Aku bakal njupuk Coke lan gawe jelly langsung saka kuwi. Nambahake Coca-Cola, marmalade, lan emas sitik. Iki ora mung bakal enak, tapi apik banget. Saiki awake dhewe kudu nyampur kabeh. Nyampur kabeh? Ngesokake kabeh ing botol Coca-Cola sing kosong. Jelly emas sing apik banget. Aku wis ngesokake kabeh. Nyopot coronge. Kui keren. Ora Mike, iki elek banget. Lan sariki aku kudu mbekukake kabeh. Nitrogen cair sitik. Iki mbekukake kabeh luwih cepet. Wow, Mike, dengan keajaiban ini, iki koki sing hebat. Aku meh lali karo jelly maduku. Iki luwih apik. Rada adem. Kowe bisa nyoba? Apik! Aku harap nyoba jelly iki saiki. Ketok gugah selera banget. Lan ing botol beruang. Wow, enak! Lan apa iki? Ketok ajaib. Kui emas asli? Aku kudu nyoba. Wow, rasanya kayak Coca-Cola. Kui sing tapeng ini. Wow, keren. Iki jelly nganggo permen nerds. Mesti rasanya enak banget. Iki enak banget. Aku bakal ngulu ilatku. Kowe sing menang. Apa? Tenan. Apik banget. Hei, Mbah, ojo ngalangi dalan. Saiki aku pengen pancake. Delengen gambar sing apik kuwi. Gawe ke kanggo aku, please. Aku bakal ngenteni. Iki gampang banget. Aku bakal ngesokake adonan warna-warni ing wajan. Aku pengen gawe pancake mini sing bentuke beruang. Bakal dadi warna-warni, cilik, lan lucu. Mbah, ojo ganggu aku. Kowe ora oleh demek. Aku duwe ide. Aku arep masak pancake sing paling keren. Emily lan aku duwe asu jenenge Chloe. Aku arep menggambar pancake sing bentuke asu apeh dewe. Bakal dadi apik banget. Gambar kontur nganggo adonan ireng lan ngebaki kabeh nganggo warna sitik. Iki bisa. Emily bakal seneng banget pas ndeleng pancake-ku. Detail sitik. Wow! Ayo balik kabeh. Meh, wae ceblok, Mbah. Apa? Aku kudu jupuk sayuran sitik saka kebon sayurku. Wortelan sukini sitik. Aku wis merene, kowe kelangan aku ya. Sayuran seger langsung saka kebon. Ayo marut kabeh. Aku bakal gawe pancake nganggo wortel lan sukini, nambahake glepung sitik lan enhok sitik. Susu sitik mestine. Mungkari nyampur kabeh nganggo whisk. Awake dewe meh rampung. Adonan sing apik ngobokake ing wajan lan balik deweke. Mike, kowe pengen nyoba? Gila nih. Nyelehake kabeh ing piring lan sour cream sitik. Enak banget. Sayuran sitik ing dur, piye miturutmu? Aku mesakake karo Emily cilik, wektune aku njupuk pancake miniku saka wajan. Nyelehake kabeh ing piring. Oh, selai strawberry. Luar biasa. Ngesokake ing kuping piring. Aku iki koki sing hebat. Emily, ayo awek dewe wis siap. Kabeh pancake wis siap. Padahal lan gugah selera banget. Oh, apa kui? Gila nih banget. Iu. Lan apa iki?
Iki pancake mini. Ketok keren. Ayo nyoba sih. Enak. Lan apa iki? Oh, asu awe dewe Chloe. Lan pancake iki enak banget. Mike, iki pancen apik. Yahoo! Aku menang meneh. Matur nuwun adi cilik. Aku pengen burger waktu iki. Kowe gelem gawe kecanggo aku? Apik. Aku ngenteni. Daging cincang. Gilani banget. Aku ora pengen demek, tapi aku kudu. Yo wes. Apik. Saiki. Spatula. Delengen, bah. Oh. You. Aku wis mecet hak, tapi ketok elek banget. Kowe ngerti apa? Aku bakal gawe burger manis kanggo Emily. Aku butuh Nutella lan sendok. Ngeratake Nutella sidik ing roti. Iyam. Kanggo isine, aku arep nganggo marshmallow. Wektune aku nggawe burger uga. Apa? Aku arep nuduhake kowe kelas master. Oh, kowe apik. Wong sing kemaki. Saiki awe dewe gawe cutlet. Goreng kuwi. Oh, aku rada kesel. Oh, ojo turu. Awe dewe kudu ngerampungake burger. Aku yakin. Oh, putu. Kowe bisa ndeleng. Aku goreng marshmallow. Aku pengen deweke lele. Nambahake marmalade sidik lan voila. Oh, Gusti Mike. Untung Emily duwe aku, koki profesional, sing bakal masak panganan apa wae sing dikarepake. Oh, bacon iki, saus tomat sidik, mestine godong selada lan cutlet ing dhuwur. Keju, tomat, bawang bombay, lan bacon. Bener, aku bakal baleni kuwi ping pirang-pirang meneh, bakal dadi enak banget. Siap. Wow, burger sing gede banget. Oh, bener, wektune aku ngerampungake masak burgerku. Let's go. Nambahake sayuran siti. Oh, acar, aku ngawe dewe. Tomat, lan saus siti. Nutup nganggo roti. Ayo bandingake burger saiki. Oh, duekmu isi luwih dhuwur, tapi duekku rasane luwih enak. Bah, ojo kuatir, kabeh aman. Aku mung butuh iki kanggo belehake jelly. Emily, cobanen. Ready. Wow, kue burger. Gede banget. Aku kudu nyoba. Iki ora cukup ing cangkemku, tapi pancen enak banget. Aku seneng. Lan apa sing white hewe duwe ing kene? Burger gede uga. Hey. Ups, kabeh ceblok. Lanjut. Ketok ora biasa. Aku durung tahu mangan sing kaya ngene sadurunge. Iki burger manis. Keren. Aku seneng ide iki. Yowis, pemenangnya yaiku Koki. Matur nuwun Emily. Enteni, kowe dibutuhake. Tugas pertamamu yaiku gawe kue. Ayo, aku ngenteni. Apik banget, Mbak. Oke, sayang. Kabeh wis jelas kanggo koki. Keju krim sing gugah selera. Iki cocok banget kanggo karya kuliner anyarku. Aku bakal gampang olesi kabeh lapisan nganggo krim lan gunake spatula kanggo gawe wujud sing unik banget. Iki bakal dadi kue pelangi sing bakal tak hias nganggo Skittles sing enak. Entenana, iki koper khususku. Aku duwe kabeh sing tak butuhake. Oh, kayak permenku. Nah, ngene. Iki bener-bener karya seni. Yen aku nggawe kue, aku ngerasa kayak seniman sing gawe jagat anyar. Pelangi sing apik banget ini kurang mega saka krim. Lan sepasang meripat sing ceria. Voila!
koki wis mulai tumindak. Luar biasa. Aku ngerti. Lan aku bakal gawe kue wujud ati dewe lan nias nganggo KitKat. Amarga si bayi seneng banget karo kue. Ayo ditataing saku benge. Tapi kui durung cukup. Kita butuh permen liane kanggo sing seneng lagi. Maltesers lan Skittles. Mbah, sampean pancen hebat, lan iki karyaku. Ketoke kok kurang apik? Aja kuatir, aku durung rampung. Kanggo gawe dekorasi sing apik, aku butuh plastik lan permen sing akeh banget. Sing pertama, aku bakal ngesotake coklat nganggo alat pemanas superku. Yuhu! Lan saiki, aku bakal nambahake meses biru. Iki bakal katon apik banget ing kueku. Kabeh wis siap? Ayo tak kenalake calon pemenang iki marang sampean kabeh. Wow! Sing penting dudu kemenangan. Wow! Aku pengen nyoba kue koki disik. Aku seneng. Aku penasaran apa kue Mbah uga enak. Ayo dicoba. Wow! Aku pancen seneng coklat. Matur nuwun, Mbah. Iki keren. Oh, ketoke ana sing salah karo kue ini. Aku ora seneng rasane. Lan pemenangnya yaiku Mbah. Hore! Para wanita, kita duwe tantangan. Tulung gawekna aku pasta. Wah, iki tugas sing keren. Wis jelas. Aku paham. Sing kudu kita lakoni munggon hokmi. Lan wis rampung. Lan aku bakal ndeleng TikTok di Saiki. Aku uga bakal nggodhog pasta. Lan, sosis kanggo bayi kesayanganku. Hey! Iki manis banget, Mbah. Ayo tak rangkul. Lan nyicipi sosis ing wektu sing pada. Wayahe nggodhog sosis ing banyu umup. Oh, ing ngendi sijine? Ha! Mung kuwi? Kanggo menang tantangan, kowe kudu gawe bayi kaget karo keputusan sing ora dinyana. Mi biasa ora bakal bisa ing kene. Dadi aku bakal gawe dewe saka enhok, susu, lan gandum. Lan aku ora bakal lali nambahake pewarna ing adonan. Kembang jambon yaiku warna kesenengane. Saiki sok adonan menyang botol khusus. Aha. Kabeh melaku miturut rencana. Sampurna. Ayo mulai kerja. Oh, Gusti, delengen mi gawe aneh koki. Wow! Iya, mie anyarku wis siap lan ambune enak banget. Mung kurang sirup legi. Permen jelly beruang. Yo, lan permen liane. Sampurna. Oh, kowe kuwi aneh. Spagetiku wis siap. Delengen sosis kuwi. Kayak gurita. Oh, gani. Oh, ora! Ingendi alat pemadam geni kita? Oh, busane akeh banget. Oh, ora. Kabeh miku gosong. Enteni? Ana cara gampang. Kita bisa nggawe mie instan ing ceret. Nah, ngene. Aku pancen jenius. Menarik. Oh, apa kui? Mie iki ora enak, Blas. Oh. Oh, apik banget. Aku udah ngiler. Ayo dicoba.
Wow, matur nuwun, Koki. Sama-sama. Delengen sosis lucu, Iki. Aku seneng banget, Iki. Enak banget. Lan Iki pancen enak. Iki pemenangnya. Iya, aku seneng banget. Rangkulan. Tugas anyarmu yaitu milkshake. Aku bakal gawe kue cepet banget. Aku bakal nyoba. Aku jagoin babagan ini. Pertama, kita kudu njupuk es krim lan nyampur karo susu ing blender. Ayo mulai. Buka susu, nyuntak menyang jero, lan blender kui. Oh, sepurane, Mbah. Kowe lali tutupe dadi kabeh tumpah. Ana ide. Ayo ndeleng apa sing ana ing tasku? Apa? Ora ana apa-apa? Aha. Iki alat koktail khususku. Aku mung kudu nglebokake permen kesenenganku lan marshmallow. Iki bakal enak banget. Sing kurang mung soda. Sayang, Sepurane kuwi ora sengaja. Saiki kabeh wis siap. Mbak Yuku bakal seneng banget. Mbah, sampean arep menyang ngendi? aku kudu metik raspberry kanggo koktailku. Oh, ambune wangi banget. Wah, iki pengen melebu cangkemku. Delengen, aku koki ne. Bravo, Nicole. Oh, keren, Mbah. Tinggal na kanggo bayine. Oke, piye carane blender iki kerja? Aku ora ngerti apa-apa. Luwih becing gunakake caraku sing wis kabukten. Aha. Lan, gremukake kuwi. Oh, apik banget. Saiki nyuntak susu seger. Lan nyampur kuwi kanggo gawe koktail raspberry. Wah, apik banget. Lan warnane godhong mint sitik ing dhuwur. Katon prasaja banget. Aku kudu gawe sesuatu. Contone, Sapa sing mateni lampune? apa kowe wedi peteng? Ha! Oh, sepurane koki. Kuwi lucu banget. Nyun sewu. Aku nuduhake resep koktail sing sampurna. Es krim, susu, Oreo, lan blender kabeh kuwi. Aku bakal nyajike ing entok coklat sing apik banget iki, bebarengan karo krim lan permen. Nah, ngene. Wayahe dekorasi. Voila. Kuwi apik banget. Wow, koktail iki katon ora biasa. Aku mikir aku kudu mencet ing endi wae. Wow. Ayo ndeleng. Oh, iki pancen keren. Kabeh kanggo kowe bocah ayu. Aku ora seneng koktail iki lan uga ana mint. Ora matur nuwun. Sayang banget. Wow. Apik banget. Iki enak banget. Oh, matur nuwun. Enhok iki uga enak banget. Wis diputusake. Koki sing dadi pemenang. Oh iya. Thank you.